apa baiknya kudu diresiki. Nek kaya kowe kan patamu dino jare kon resiki. Mbekmu. Oh, nah, enggak patamu dino kudu kon sing diresiki. Heeh. Nah, macam ngasih dinggone kewan-kewan sing kowe ra ngerti ya. Mengle iki bir kok ana nganggo androk ngene wis kaya wong. Wis ora usah teruske. Kabeh wis terus iki sok angel kabeh ya jebule apa. Kemarin kumpulan yang kuno kuih, ngalah sobat. Ya Allah. Nah, ini kali ya berdua perlu diresiki. Apa mana nak kau yang gondok kan sanggon, wes kono soyo, meleber. Ya, bangga rapat ke sih ya. Di atas seneng ada kewanan yang sore ya. Tapi kan kewanan apa di sini? Dari kewanan itu yang putih. Nek mau nyawa ngodok, pernah yang gondok semua nak. Kayak kaya dibek ini mendul-mendul. Nah, ya orang tetap mendesek kok. Ya, bayangan nih. Padahal nih, orang dirosik ya gel. Kau yang ngisorono, pokoknya orang ngerti kabin. Iya, kan. Kowe isi-isi enceng gondok iki urung mati manungsa. Tak kira kuwi sik enceng gondoke durung larahane nyoba. Aku manungsa sing ngeruk lho kowe kan perlu diresiki. Ngresiki atine manungsa prilik. Hah? Ngresikane prilik. Nek pengen bingung memulai dari mana ya mulaine diperbaiki salatmu dulu. Istighfarin dhisik kok sik sing ngono. Salatmu dhisik diperbaiki. Ini pengen nek bingung Pak mulai di ndi? Yo salat ose. Salate dhisik sing diperbaiki. Ngene kan akan yo apa ngintil lo, ngintil lo. Ngintil kalian iki ngintili. Ngintili. Jok, lah sebab ditarik. Ayo. DPUPR Kota Pekalongan ngedunke damtrik lan eskavator nggo ngeruk enceng gondok sing nutupi kali khususe nang kali Mbremi Kota Pekalongan. Iki dilakoni asale akeh warga sing do ngomong. DPUPR dobae mesti ngresiki drainase kaya saluran kali Gambus Degayu lan saluran Seruni. Kepala Bidang Sumber Daya Air pada DPUPR Kota Pekalongan Hairudin sakwise kerja bakti ngresiki enceng gondok nang kali Mbremi ngandakke omongane warga sing mlebu saurunge kerja bakti DPUPR Pak ndelok nggone dhisik asale dalane ciut apa gedhi. Nek dalane gedhi Pak disiapke alat berat damtrik, mung nek dalane ciut nganggone montor tosa. Sakliyane ngedunke alat, pemerintah Kota Pekalongan dobae ngedunke beberapa OPD nggo melu kerja bakti kaya DPUPR bareng karo DLH, BPBD, PSDA Pemali Comal lan komunitas karo warga setempat. Hairudin ngomong nggal kaliki masalahe beda-beda mugane saurunge kerja bakti nggone kudu disurvei dhisik. Tata ini kan wis diresiki. Nah. Nak umpamane wis rampung kan berarti ora dino tok rampung apa pirang-pirang yo ora tergantung. Tergantung. Oh, masalah kerapi tergantung ngopo kondisi lapangan. Jalane padha bae kan menentukan. Yo, jalane iki nggo ciut kan mangle ngopo. Ah, bawa bulan ono perangan. Pasti mesin cilik, mesin cilik. Heeh. Iku kan mangle iku suwi. Heeh. Berarti engkone kan tanggung jawab dadi wek kabeh umpamane wis resik precarane ben tetep resik. Tapi nyong alam bangsane sing petugas kaya DLH. Iki kan wingi nek ora salahke berarti iki si apa? Orang si Jitok masa dinasih orang ini gabungan oleh orang berarti mestinya juga ngalem itu apa kayaknya Dewi ini mending ngerti apa-apa yang ngurup kayak kewan kemana gila ngeri mana yang ngomong gila cincin berarti belah gila jijik sih yang ngeri gue urung kelabang-kelabang urung sih cak cuwil-cuwil sih Dewi rapro ya lintas ngarang nangke ini kan cokot iya wes tetapnya ngalem nih sing paling ngalem mana sing nyekel ulo gue loh yang ngalem mantepan berarti kuwi. Ya iya pancen ana teknike dhewe lek jarane nek nyekel lho kok kuwi iki lek yo ora iso sembarangan. Sembarangan basa pegawene yo DPR. Arane klub klub nyemplung yo, klub nyemplung reketan ning kono napa mbuh kabeh ora ngerti wis pokok men di resiki urusane kan kok kuwi. Pokoke nek ketemu TNI AL sih. TNI Polri. TNI AL iki mau dinang mangerut ning kok. Iki berarti karoan bangsane warga setempat ta. Oh iya ra, kudune ra aja nyawa ngethok wong kono nggone panggonane sampah no mes sampah sing kudune sampeyan. Sing mampu sapa cek sampeyan. Jongko wayahe wis lugu kok ku gembrungsung ora kena wis kepuk ngono ra ono sing resiki. Lah sampeyan sing urip ning pinggir iki seprono seprene. Ngopo bae? Kok kuwi kan. Ya sepodo ngene iki wargane ya
bekerja sama, melu-melu bersihi, pengusaha-pengusaha sing buai limbah nang kali, ya pada bayi mbok mikir ke, oh, saya nggak pikirin kali, ngomong-ngomong, mas, kita kan sumur emang kere mambu. Mambu. Ya, nah, soal produksi, silakan produksi apapun, rapopo. Tapi ya, tolong pikir ke lingkungan. Dampak esin kok ya, Pak. Iya, oh iya, kui mau kamu manfaat, kini makhluk lalain, yang mau sih dongeng-dongeng. Ngonku patek, tapi patek apa sih? Oh, kauman. Kauman? Patek ini kan wis jadi salah si jine orang. Nek patek budaya, itu nah budaya Nusantara, wis jadi wis dianu UNESCO, barang kan jadi, diakui UNESCO budaya tak benda. Lah wingi-wingi canda pandemi, tapi kan pernah he, diakoni opora ya batik ke si iso ngadek mas di ciri khas kalungan kaya dene seneng kampung batik kauman ini kan pada pepar raya ulang tahun no? Terus nek wis wingi ono pekan batik kaya no barang hari batik nganak ke apa sih kaya wingi pemen acara oh acara-acara lagi arane ono inovasi-inovasi ben tetep bisa tahan kata menurut aku kena pandemi kok kile tetep bertahan senajan sekali dengan leor-leor iya pancen mendapati biru-biuran iya kunang-kunangan iya pancen langsung benjur ayo batik wis dadi salah sijine ciri khas budaya Nuswantara sing ora nonteke seni nglukis sing nganggo media kain kadhe Indonesia iki dobae wis diakoni dadi warisan donya sing ora ketara nang UNESCO awet taun 2009. Nang Kota Pekalongan dhewe, batik wis dadi montor kanggo nggerakke ekonomi, soale wis akeh wong-wong sing dadi pengrajine batik. Kaya salah sijine sing ana nang Kampung Batik Kauman, senajan pandemi COVID-19 wis ngantem macem-macem sektor ekonomi, tapi no industri batik nang Indonesia. Utamane nang Kampung Batik Kauman iki sik tetep tahan. Kaya sing ketok pengrajin batik iki sik tetep kerja kaya biasane. Ana sing batik cap, ana uga sing batik tulis utawa batik tulis tangan. Ketua Perkumpulan Kampung Batik Kauman PKBK Muhammad Husni Mubarok ngakoni nek industri batik awet anane pandemi COVID-19 gawe medun omset dodolane. Tapi DWE bareng karo pengrajin liyane tetep bisa tahan soale nglakoni inovasi. Ana sing dodolan nganggo online tekan bisa njogo apa sing dadi ciri khase Kampung Batik Kauman. Kuwi dodolan Nun. Nyong pengene Batik Kauman iki ono sing nyponsori acara kalangan bae. Nyong tak nyopone sapa? Nyong leh nyopo-nyopo ora? Ora kaya iki. Mas, bangsane PKPK-ne yo berarti kan perkumpulan Kampung Batik Kauman, no? Nyopone sore acara iki. Mas Wiwit. Ono Mas Wiwit, ono Kaji Husni yo. Nyong podo bae. Ono Kaji Yayat sapa? Ono sapa sing ngawes kambi aku, tapi urung tak nggu. Wong di Kauman lah kok nyora diwehi. Yo tak omong kan, gua tak omongen dhisik, mek awak kowe dhisik. Para awet gue gue shooting, senggol, kok kira bagian gue awet ukut ya berarti nek kok gue orang seneng Kauman otok, seneng Kauman, seneng Sindun seneng layo itu kan dewe wajah ini sekarang isik kenalnya karo seneng Kauman Mas Wiwit, Kak Jusni lu dibantu mas ya sarung-sarung ke sarung-sarung ke apa nggak ya berarti nyong aja daster lan daster kan lengane pendek le. Ya lo long dress. Long dress you know. Nyong ben bisa nggo syuting. Ya ora, nyong sesuai pokoke kok. Nyong sarung kok ora klambi sisan. Kan asik ngene. Ya ora. Untung ah. Iya. Karena niki ono sinergi. Iya, bener. Pokoke nyong karo kowe kudu brono to, Rin. Aja ngantung kowe sing mangan ora edan. Sem pacen kok. Sem neng ndi wonge neng ndi? Pancen tulan dhewe kok dhewe kok. Wis salah kene wis sipu. Heeh, pancen. Cilik-cilik tugasmu karo tugasku mrono kok. Ndululi. Jo. Apa tapi? Hah? Apa? Iya numpake montor ah. Iya bener, arek nang ngejak numpak becak ya super. Emang pancen. Nyora kanti le. Kesusu. Kok iya, berarti inovasine dodolan online karo ora ngilangi ora kalian karo ciri khase batik Kauman le. Nang kle mulane iso bertahan.
yo orang nyetan iki kene iki rezeki niki dalane tik batik ya dilalae sih sengadet. Alhamdulillah. Senajan terpuruk tetep medun omsete tetep ono. Yo. Tapi kan saorane produksi sih iso jalan. Sementing ora bangkrut bae lah. Nah kuwi. Isih iso njupak nyikut. Nah kuwi. Karo ngendas. Nah kuwi. Dengkul nyikut dupak. Ngendas. Nyikut. Nek dupak kan koki ya dupak loh. Ikut. Ki ngantem. Ki ngantem iki. Iki nyaduk. Iki ngeplak kok. Iki jendul. Ayo kan. Tuyul. Ndek kok aku kena. Ono kabeh sampean bingung ora wis. Wis, muga-muga bae. Pada kauman tetep ngadeg, terus e karyawane Simon iki di PHK, wis do mulai kerja maneh. Iya, mangkat maneh. Iya, mangkat maneh, rame maneh. Amin. Terpenting jogo bareng-bareng kondisi lingkungan. Soale kan kok dampake limbah kuwi ngeri bener. Nah, malaske juga wong-wong sing uripe nang pinggir kali, sing gantunge binyu, binyu sumur. Ah, binyu sumur. Mungkin kan pam ora mampu atau piye, dibae kan gantunge binyu sumur. Binyu sumur bener. Kan sumur iki mambu, ora kena dumbi kan melas. Bener. Ya, kan. Kan mengke kata ngono iki nyong dolim ora ana wong upaya. Tanggungane le besoke ngeri. Kudu gilingan sing kaya kowe. Ya. Yes, nem berita rampung. Ya. Kita KB, tim redaksi ini Barik TV. Benar. Memanfaatin. Oh. Ya. Yang ora sempurna, ya wis nyatane karang kene iki ora sempurna juga. Yo, heeh. Sing ngapura. Bener. Sing apik-apik dinggo. Iya, heeh. Kok nang kaya nang masjid, oh. Ya aja. Teplek ilang sing ora. Aja. Sing apik ilang. Aja. Oh, ya sing kok. Wis negatif, oh. Ini negatif. Maksude apik-apik sing positif. Iya, apa sing mabarate nyong wong loro ke ndongengke nek jare sampean ora apik ya wis, ora usah dikuwi. Tapi jare sampean apik. Monggo. Nah, pokoknya ini ki urip ki niate yo bermanfaat untuk orang lain. Orang-orang manfaatnya sembahyang sregep tapi uripe orang manfaatnya nggo wong liya. Iya, bener pancen. Yes, rampung. Iya. Ketemu mana? Minggu ngarep. Tetep nang Kalongan bae nggal jam loro awan. Ngahat jam loro awan. Nih, Batik TV. Iya. Ya. Arlan. Tri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.